Pesenan diweni monggo. Bumi Sukawati.
tresnaku marang seliramu tansah tumajeb ana dada. Nggih Mbah Broto, salam tuwek, matur sembah nuwun, salam boyok pegel. Bro Batam, sugeng siang, Yudhistira, matur sembah nuwun, Mbak Maria, sugeng siang, keluarga besar Gubuk, Anje, Mbak Nisa, terima kasih, salam sehat selalu keluarga besar Gubuk.
pancen dipisah. Demeng pancen meneng kantan sarju sekadang saking nyucah ya mudo di bawah benar kini wibowo yang berlamatkan di Taman Mini Indonesia Indah live streaming konten channel Anugerah Mandiri Jakarta Perboyo Audio Sound System Matur Sembandun. Kadang-kadang kerjasamanya semoga nyucah ya mudo bisa menghibur dulur-dulur youtubers-youtubers Indonesia kino lovers Indonesia. Matur Sembandun, salam santun, salam budaya, salam sehat selalu. Gunane hatiku tansah nelongso, udan tangis sasat saben dina, tak kondeli tak tresnani I'm
opo kabeh yeah.
banget rasane kangenku. Besok kapan rasane ketemu? Kalau gunung sewu aku tetep kelingan seliramu. Pro ang lelewong
kitung sun angitung bebasan pa rapi so winoto solanyo dewa asmoro manjing jroning jiwa raga asmoro rum ing puspita dawa kawang jroning netra cuwo kang tak sangka sun pepeling tumekeng pralaya gelosak jroning atiku bareng rumu ngerti kamu suwong jroning sosoyo ranui mong tansah reruci ati tumete kitung sun angitung bebasan pang rat bisa winoto solanyo dewa asmoro rum ing puspita gawang-gawang jroning netra ada serakiran masih.
kan MC MC kanu MC tuwek MC cokek yo cahaya budaya madura campur sarja bode kawi saiki penak susu saya penak lur urbayo audio sesang bersama se anugerah mandiri cakana profesional sobe cahaya muda. Sesame yeah. Kaya bisa melulung hatiku Rina wakira bisa turun Yen kelingan sol Lan kuyumu Ben kita semangat. Hae-hae niku Mbah Musa dina iki ra semangat to.
Lo dur nunggu macanan. Mbak Mursi suaranya kok jarang toh. Macanan piye macanan? Dedek Damar Panji, semangat ya Om Gin. Pamujiku marah kowe nganti salah wase Satya neng adoh papak neng nanging aku tetep eling kowe.